lo andas chiquereting, ¿ves? Daño. Guyu. Kita perlu kerai si Cici. Klanding, guys. Tuh. Selong. Tuh. Nggonku jenenge selong. Klanding nek nggenku jenenge klanding, Za. Tuh. Perjuangan mau mengambil Lamtoro. Kok lah iki lu segampang iki. Iki lho Mbak iki jembel, Mbak. Iya. Tuh. Oh, berarti saya menek sini. Ora usah. Menek nang dhuwur malah penak. Tuh. Awas lo hati-hati. Apa nih? Tak ngerti olah. Tuh. Klanding, guys. Awas lo. Jare apa nyambel terasi, Mbak Yosi, Kak Sito? Aku enek sambel, enek terasi mentah nek mbok ngono. Nek mbok nggae masak iya. Tuh. Aku tak sing bagian nyuting wae. Klumpuk aku nu wae ya, aku karen jipok. Mbak kuwi, Mbak. Heeh, ayo engko mangan bareng. Tuh. Yo. Lah aku iki piye nyekeli HP loro? Mbak Yosi kok nyekleo. Tuh, polae Mbak Yosi. Perjuangan, guys. Kudungmu ya, awas ya kudungmu. Nganu nek suwek. Awas nek tiba. Awas. Yo. Mbak, aku awas. Pum. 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 Ya Allah, aku kok sampah ya dilempari. Awas lo hati-hati lo. Ojo ato-ato mloncate. Za! Astagfirullah. Sing banter nek ngoncalno. Dia yang ngambil, guys. Aku yang bagian persotingan. Astagfirullah. Eh, akeh men. Wis lah iki wis akeh kok. Wis, guys. Lompat kono. Lompat. Ojo lah tiba kowe engko. Kuwi diopi sih, jangan kok nek teles ora iso ilang. Tuh. Iya. Awas ya Allah Gusti. Lewat kono lho Mbak, tibu. Mbak Yosi kemaki apa yang meloncat tren. Awas. Perjuangan. Tuh. Habis. Kentoke guys, tuh. Akeh laris. Isa.
tiba beli ketokan kapok. Ada anak. Oke, oke, oke. Oke. Lah ora kuat kayane. Ndang. Ini, guys. Ora guys. Tanggal tuwek, guys. Nganu apa? Ki jengane. Guys, dijimu iki jangan ngoteng terus, guys. Ki. Nek nang Jawa kari gontek penak. Tuh. Iki neng gone sampean arane apa, Mbak? Klandeng neng genku. Klandeng. Hantoro, guys. Tuh. Hasil panen lamtoro alias selong, asel klanding. Klanding nek neng genku, jengene. Nek aku mau ya selong kan petek cilik, petek-petek. Petek Cina. Jalan-jalan, Des. Iki wis malah wong Cina ora ngerti ya. Ikut tuwo ya. Enak, kayak keren. Iki kan itu, Mbak. Iya. Ngene iki lho sing iki lho enak, jadi pas. Jadi nganggo plastik kene dikupas ning kene terus buang. Sesok mene. Gortakan mene apa orang nggowo. Ya ulah kene gosong. Kampas. Ya Allah Gusti. Ora penting sehat. Tuh. Putih-putih lho kodok katanya. Gimana perasaannya ini? Alhamdulillah rasanya keringet. Membakar lemak, guys. Rasanya kemringet, guys. Jadi perjuangan ya. Panen. Jadi jadi perjuangan. Iki jane nek ora kotor, iki tak penek ya, Mbak. Endi? Iya iki. Menek piye? Katokmu suwek piye? Ngawur. Ora no, Mbak. Iso menek. Ya iso, mas ora iso. Ora iso. Tuh. Nek nganggo rok ya ora iso. Oke, guys. Ya Allah. Iki disambel bawang enak iki. Kok bawang sambel disambel ning ngono dienggo lalap lho enak. Iya sambel bawang. Mama Dede doyan ora? Doyan. Sambel sambel terasi kayak aku lho ndek terasi. Heeh. Hei, Cina. Kei ya. Kei su. Ni su kan kan. Wong rene. Hah? Ya tu ya ke ya. Mama ta koi boh nen. Keju kan kan cekak la tio cang kan fan. Yang tu ka. Cekak cang sama. Selentoro. Ini cekak cekak Taiwan kan sama. Cekak cang sama. Taiwan hua. Cekak.你们都不知道这个可以吃啊？不知道，不可以吃吗？这个可以吃啊。不知道啊。哦。你吃给我看。干呢？干呢？酱酱多是啊。嗯嗯。真的？对啦。你看看。味道呢？果然呢，尝不完呢。会烂吗？不会啦。好啦。怎么样？知道，怎么样？没吃过的味道。哎呀，这个蘸那个蘸辣椒比较好吃。对，你有吃辣吗？一点点。哦。哎，你种辣椒？你种什么？洛神，还有水稻。我这洛阿婆。我这洛阿婆。洛神花还有水稻。哦，你有没有种那个？没有，有没有种这个啊啊什么什么的香蕉？香蕉，没有，有没有？哦，我要椰子，我们要那个椰子啊，可是不敢割。对啊，等一下麻烦呐，要先问呐，对不对？对啊。我要椰子，可以吗？帮忙。一个。是，我是也是外地来的，我不是。哦。从外面搬来这边的。哦，好了好了。也没有很熟。好了，没关系。你们今天不用上班。要啊，休息呀、啊。休息。阿公弄好了，我们。我阿公在教乒乓啊。对啊。对。
可以吃啊。哦，可以吃。对啊。好吃的。豆子啊。不是了。哈哈哈哈哈哈！台湾蟑螂什么这个？这个是什么豆？这个在印尼的。我们在印尼的。那个要炒吗？不是，哎，一烧的都没事烧，的都没事烧，的都没事烧。你不是在照顾那个彭老师吗？彭老师在照顾病房啊。现在不会讲话了。在照顾病房。一个一烧的都没事，有一只一烧的都没事，我的个丫丫。的个一把个布，伊个的个一条筋。Tinga nu, tikum titume si so, wong kene marah no si reti. Lama aku dilempar lempari lo. Ayo wes mak wes ayo mulai masak. Lah kok Mbak Tirai masak sego iki kok nunggoni. Iya. Aku kan gak entuk ditinggal Mas. Nang lantai siji. Susternya dhewe-dhewe, Mbak. Nek suster sing liyane yo gak popo. Penting penting kok nek wis mateng dijabut ngono. Ya iyalah mateng mos ora dijabut yo ana. Tapi kan harus ditunggoni. Terus ke sampe nunggoni setengah jam. Ora sido masalah. Masa? Ya kan satu. Oh iya lola. Wes. Tuh, hasilnya guys. Masa? Kabelku wae disita. Wes tak jaluk. Eh, ka iso lho. Ora. Oh iya kenomen. Iki nek nemen-nemen ngono kae terus ditumis. Tinggae lalap. Ya Allah, keringet mja. Iya. Ayo. Kan aku juga mengeluarkan lemak. Iya. Ayo. Tali ndes, tali sepatu ni musa. Apa ora nek kafe? Ojo lah tipu kowe engko. Lho. Umus apik-apik kedawan kok malah diputel. Iya. Awas ya. Tuh. Hasil tadi loncat-loncatan, guys. Mungkin emang ora reti kancaku mangan iki ya malah didari majikan ini ngene ojo mangan iki kowe engko mati mati gak duwe kresek apa ora persiapan kok entek piye engko golek tali engko oke lah